Cuman belum, aduh. Nah. 12 kali 68 masih berapa persen nih? Kurang lebih ya, 50% kali ya, 50%. 12 kali 68 meter, 2 lantai, menggunakan herbal, 2 lantai herbal semua. Ini posisi di belakang penempatan exhaust ya. Nanti menggunakan box fan-nya penggerak diesel 2 pakai dinamo, 10 menggunakan diesel. Jadi per lantai menggunakan 6 exhaust full herbal kanan kiri ya. Keterangannya full herbal kanan kiri menggunakan kanal C 120. Kanal C 120. Oke, untuk alasnya menggunakan glugu dan reng kayu. Oke, ini masih tahap 50% di kandang ketiga Bapak Sobirin, yang video sebelumnya di kandang 1 dan 2. Nah, ini untuk video selanjutnya di kandang ketiganya Bapak Sobirin di Demak ya, Jawa Tengah, bersama Jinggo Farm, Hoa Hoe, Ibir-Ibir, Wus. Ini menggunakan pan feeder juga, pan feeder otomatis 3 lane dan 4 lane nipple. Dolanan opo kuwi? Nggo nggo. Nah, itu pemilik kandangnya yang pakai topi. Iki rong ayame yo paling delok-delok tok. Oke, iki jaraknya 6 meter 5. Tuwa-tuwa rak iki glugune ya. Jeporo kathah Mas. Nah, iki mau kayu apa? Lalen aku. Bengkere yo. Watos kaya jati kok. Atos kayu iki. Atos iki malah karo jati. Iki per tali, Pok. Nganggo kuwine, Pok. Isine piro? Ora mesti. 20 sama. Tapi tebale kadang ora padha ya. Jeporo juga. Jeporo juga. Iki Semarang. Oh, Semarang. Oh, Semarang. Gua alas ya, iki ini iki dhuwure. Oke. Siap. Berarti nyamping iki pirang meter, Mas? Rene 3 po. Iki tengah 4. Oh, 4, Pak. Apa iya koyo koyo ombo tengah tapi sikile 4 to, 4 meteran 3. Oh iya bener, Dek. Ya nek fotone dek kono ketok ndamplik. Iki ora e. Iki wis roh asline sih yo. Ayo ning foto iki ketok ndamplik nang tengah. Wis ah ngene tok. Oh iya.